sak daripun dipun jawab hukume nguzlah kalih mencil, dipun terangaken riyin tingkatan-tingkatanipun makhluk ing dalem tatanan sosial, bahasane ngoten. Ing dalem tatanan sosial kita niku kan kesibukane benten-benten nggih. Enek sing ngulang, enten sing dadi petani, enten sing pedagang. Wong niku lek dagang kira-kira cethuk uang napa mboten? Lek ora cethuk uang lek adol mae sapa? Lah. Sadèrèngipun kita ajenge nguzlah utawa lan tafarut, kudu kesibukane awake dhewe niku bab napa? Terus akhire wajib ning nguzlah napa mboten? Bahkan enten malah dilarang nguzlah, ngoten. Jadi dalam satu sisi dilarang nguzlah niku enten, contohnya kesibukan edeng ini kok dagang ngopeni wong tuwek sing lara nggih napa mboten. Terus jenengan kadah wong tuwek lara terus jenengan tinggal nguzlah, lah wonge sapa sing ngopeni mboke nggih. Dadi wong lanang lek tidak punya kesibukan yang lebih bermanfaat ing dalam babakan agami, mendingan wong niku ora usah kakean pergaulan utawa dimaknani tafarut. Nganin nasi saking menungso mulakno ketok esok wong sing ngarit-ngarit niku uripe ketoke slamet. Amin. Lah piye memang ya wis langsung ngamali minhajul abidin nak nggih. Lah arep cethuk wong ya wis kesel. Kok jek iso remi berarti jenengan tambah malih sampine ben gak iso remi sampean. Falazimat ka al-uzlatu wa tafarrud. Terus zaman niko wis dipun anjurkan uzlah lan mencil. Tapi ngantos-ngantos tentang makolah bab punika tentang uzlah wa tafarrud niku napa lek ngarani nggih cabanganipun kathah. Jadi ibaratipun kedah enten level-levelipun, kedah kita matlangae tenanan pun kesusu jugujug. Pokoke uzlah dereng didelok faktor-faktor yang lainipun. Pramila kita kan bener-bener wal isti'adatu billah min syarri hadza zaman. Kan nyuwun perlindungan teng Gusti Allah enten eleki zaman punika. Ora trimo zamane tur sak penduduke wa ahlihi lan ahline zaman. Wallahu taala al-hafid bi fadli wa rahmati. Fa in kila mongko lamun den dawuhake fama mongko iku apa? Fama mongko iku apa hukmul uzlati utawi hukume uzlah. Wat tafaruti lan mencil anin nasi saking manungsa. Menawi dipun tangletaken napa hukume uzlah lan mencil saking manungsa. Niku sadaringe dipun jawab ngoten kali Imam Ghazali niku diterang riyin. Kula kesusu dijawab nek rung genah genah faktore nguzlah niku mengke cek genah ni malih. Fabayyin mongko martelake martelake sira lan maring kita. Fabayyin alhamdulillah dewe imik ngeteni malih penak. Penak napa? Penak lek ngerokok. Babayin mongko mertelake sapa sira lana maring kita kalih nyukuri dilalah kita cek diweki kuping berarti kena dingge cantol. Lho umpama wong niku ora diweki kuping lek nyantolne kacamata teng pundi napa taleni karet. Halal tobakotin ya Allah fabayyana lana halal tobakotil khalqi ing tingkai piro-piro tingkatane makhluk sadaripun dipun jawab hukume nguzlah kalih mencil, dipun terangaken riyin tingkatan-tingkatanipun makhluk ing dalem tatanan sosial, bahasane ngoten. Ing dalem tatanan sosial kita niku kan kesibukane benten-benten nggih. Enek sing ngulang, enten sing dadi petani, enten sing pedagang. Wong niku lek dagang kira-kira cethuk uang napa mboten? Lek ora cethuk uang lek adol mae sapa? Niku tingkatan ikan menane dibahas kali Imam Ghazali fa bayyana lana halatu baqatil khalqi. Beda kali wong arit
penak. Bendino cedhuke suket. Bajak suket cedhuk wah wedhus cedhuk sapi. Mengke terus bar ngarit ngoten niku sapine pun warek, awake krasa ke kesah. Dinalah bar magrib enten undangan gendoren arep tahlilan nggih teko. Ora etang kalih ngan ngantuk. Mengke bar ngisak ngoten terus layah-layah ngoten. Teklak deklu terus niku pun kena dia kesibukan sing paling kathah niku namung cedhuk suket kalih kalih sapi. Niku pomo ngomongne uzlah wa tafarun rada nyaman wong wong sobo sawah niku. Karena apa? Mendukung ngoten. Wal hadda utawi pelanggaran. Wal hadda lan pelanggaran. Dipun terangaken tingkatan-tingkatan kehidupan sosialipun makhluk. Fiya indal uzlah wal hadda lan pelanggaran alladzi kang wajib kang wajib apa al had utawa pelanggaran minha saking uzlah. Sadaringipun kita ajenge nguzlah utawa lan tafarut kudu kesibukane awake dhewe niku bab napa terus akhire wajib ning nguzlah napa mboten. Bahkan enten malah dilarang nguzlah ngoten. Jadi dalam satu sisi dilarang nguzlah niku enten contone kesibukane dhewe niku dagang ngopeni wong tuwek sing lara nggih napa mboten. Terus jenengan kadah wong tuwek lara terus jenengan tinggal nguzlah. Lah wonge sapa sing ngopeni mboke. Niku kedah dipun tingali mun kesusu jujuk aku arep nguzlah. Arep manut nyekolek memahami dan kitab Minhajul Abidin dipahami sing komplit riyen mun kesusu memberikan apa? Vonis. Fa'lam. Fa'lam mongko weruh sira. Fa'lam mongko weruh sira rahimaka muga-muga melasi ing sira sapa Allah Gusti Allah wa iya nalak ning kita. Amin ya robbal alamin. Mugi-mugi kita pinaringan kawelasan. Amin. Anan nasa ing setuhune menungso. Fi hadzal bab ing dalam ikilah bab uzlah. Dipun terangaken menungso punika ing dalam bab uzlah iku rajulani ana wong lanang loro. Maksudnya on enten model-model kalih. Dalam posisi nguzlah tiang kakung utawi tiang perempuan. Niki lek pun disebut rajulani berarti wong wedok ka katut. Kok sanen darani lah aku gak disebut nek kono. Kono gur mbahas wong lanang ya mboten. Dibahas enten wong lanang loro, jenise wong lanang loro ing dalam pola tingkatan, tingkatane makhluk kala wau. Rajulun suwiji wong lanang la hajata kang ora ana hajat iku maujud. Dipun emot-emot rajulun la hajata bil khalqi ilaihi fil ilmi wa bayani hukmin. Enten setunggalipun wong lanang utawi wong wedok kesibukan hari-harinya tidak ada hajat atau tidak ada program sing hubunganipun kalih makhluk. Contohnya nopo tiangnya nggih mboten nopo ing dalem nggih mboten ngulang maksudnya mboten dados guru wabayani hukmin lan mboten tukang nopo menjelaskan tentang hukum-hukum niku rata-rata nggih jumlahe mubalek mbah yai guru wis pokoke intine yang dinas-dinasnya bidang masalah ngilmu dan hukum. Ketoke niki raja sing pertama nggih niku kula gambarne sing jumlah ngarit niku kan ora babakan kon mboten kan ngulang to nggih upamane niku krana sapine kadung 17 kok ngoten dadi wis enggak sempat nek kan ngulang mboten kiat la hajata bil hakim lan kula sering matur ya memang tiang punika tasih gadah kesibukan kan mucal duka niku DPA napa madrasah volume pekerjaan sing sifate butahne tenaga kedah dipun kurangi pun antos enten guru utawi mubalek bahkan mungkin ngedep dampar sing sifate dampar ini kulos kanten memang bener-bener ilmu-ilmu penting sedanten terus tasik sibuk ing dalam babakan apa pengupa jiwa sing sifate niku abot duwe sapi kabeh 5 bar niku engko iki jam 11 waya mulang TPA tapi mulang napa ngoten. Kira-kira mengke waya mucang ngoten pun kuwesel napa mboten niku mengke. Mun kesel pol. Terus mengke dinalah kek imame tahlil mboten enten lintune nggih niku.
Wis tak desa Imam Tahlil namung sih sitok. Dadi cek awan dipeleter ngulang TPA, sore ngulang ngaji madin, ngaji kitab. Terus bar niku cek enek tahlil niku sing kon ngimami. Dadi wong niku mboten enten dinteni mendingan ra sitok tahlil. Imame guru niku bar niku enek kematian nggih wonge sing tampil nggih. Niku mawon sing retok dokoh kalih jenazah nggih namung pak niku. Amane Gus Dur niku wis niku aku apeh ayane namung teng Gus Dur. Kira-kira lek Gus Dur niku mengke sapine 5. Terus program-program itu mengke berjalan apa malih morat marit. Morat marit. Dadi wayah buntel jenazah kleru, mamane wayah 3 lapis, kan malah 5 lapis. Kira-kira napa? Awake wis kesel. Ulang TPA biasane ngamuk, muridé dituthuki. Dianggap bah, wedhus. Lah, apa lah? Wong wis kesel, wong kesel ni kan, gak penggayane mesti rotok. Namo, wong ulang niku gak kesel terus nyang peteng perih, ngatan. Bar niku tahlil, ngatan malih kanjak waya tahlil niku kalimah thayyibah ping 100, ngatan wis 17 ya, kesel lah pak, ku malih ngatan. Terus timbul mboten ikhlas. Ngono, niku sing bidang-bidang agami niku kudu. Dalam hal ma'isah atau pengubah jiwa aja sing sifate kesel nemen ngoten mawon. Yakin mawon nggih dicukupi kali Gusti. Gusti Allah apa merodo melarat ya ben sing penting pokoke ayane tuntas tur atine ikhlas. Dadiin nggih nate dipun aturi oleh Mbah War Mbah Hewar Lirboyo. Mulih ka pondok niku santri kudu siap melarat peh tarak lek siap niku lek siap sugih niku siap melarat. Ya yes, nggih ngoten niku lek matur. Dadi upama melarat wis wah wajar. Dene sugih ya wis bonus ngoten mawon. Fi ilmin wa bayanin hukmin rajul sing pertama enek golongane wong lanang sing memang tidak punya kesibukan dengan makhluk ing dalem babakan ngilmu lan ngomong ne hukum fal ula mongko utawi kang luweh utama bihadar rajuli upama Gus Dur niku mlebu nek ngene iki ora masuk wong tukang ulang-ulang gerwake penggayane napa ngarit terus tahlilan enteng-entengan bihadar rajuli kelan iki lah wong lanang iku attafarudu mencil. Yeah, jadi wong lanang lek tidak punya kesibukan yang lebih bermanfaat yang dalam babakan agami, mendingan wong niku ora usah kakean pergaulan. Utawa dimaknani tafarut. Nganin nasi saking menungso mulakno ketok esok wong sing ngarit-ngarit niku uripe ketoke selamat. Amin. Lah piye memang ya wis langsung ngamali minhajul abidin nggih. Okay? Lah arep cethuk wong ya wis kesel. Kok jek iso remi berarti jenengan tambah malih sampine ben gak iso remi sampean. Lah jek kuat nang kon pos kampling berarti jek kurang ke nang kesel ngoten. Entu ambahi mawon sampine kalih. Nggih, dadi ben bareng isa iso nglempang ngoten mawon pun beres. Lan ora tau cethuk menungso. Teng nopo jenengan ra tau melu teng rika, wah awakku wis kesel aku tak mem niku wae melok rajul sing awal aku ngulang ya ora godak nggih napa mboten ngulang ya ora godak aku ya ora dadi Pak Mudin ya ora ngulang TPA ya uduk mubalek aku engko wis kuwi kabeh sing babakan ilmu aku gak masuk lah kok malah ning babakan dopok aku kok masuk nggih napa mboten dadi ngulang ya ora dadi mudin ya ora manfaat ing dalam agama ora lah kok penggayane ndopo niku wis wajib muzlah. Mendingan ngingu mawon kewan sing rada akeh lek wis kesel gendang mapan turu selamat niku mengke manan. Fala yukhalituhum mengke dijak ndelok balno malah didelok TV kok model-model ngaten niku. Fala yukhalituhum mongko ora kena nyampuri sapa rajul ing menungsa lek kita mboten tugas babakan agama ora usah kakean grup. Nggih, wis rezekine lancar. Dadi terus ngulang ya ora pati, tapi duwite kathah. Niku mengke resikone tinggi. Terus grupe niku kathah, grup rena-rena. Grup jalan-jalan enten.
niku upama enek wong jenenge wong duwite ka kathah nu yen sing duwe grup jenenge napa nul grupe komunitas janda muda ngono ya enten nggih. Lah wong duwite napa ka kathah wong ditinggal mati bojone warisane napa kathah kurang penggayan dadi pengajian ya rasa-rasen melu yasinan rasa-rasen melu Quran nggih mboten malah duwe komunitas-komunitas janda muda bahaya mendingan uzlah utawa rabineh mawon illa fi jumatin angsal kita niku campur kalih menungso nggih punika illa fi jumatin angin ing dalem salat Jumat entuk cethuk menungso wong akeh maksudnya cethuk kumpulan kumpulane napa jumatan dadi jumatan nonton niku mawon nggih biasane ngrungokne khotbah nggih jujuk langsung ibadah Allah ngaten kan. Niki ketoke komunitas Pak Komar niki. Dadi tangi-tangi nang ibadah Allah langsung langsung dikomati meng khotibe kuwi meng muni apa ya ora genah pancen awak wis ke wis kesel. Kau jamaatin utawa jamaah. Dadi entuk sibuk namung cethuk menungso namung babakan jumatan. Nomor loro napa? Jamaah. Jadi jamaah limang wektu. Niku lagi pengen niat cethuk menungso au idin utawa riyaya loro. Salat riyaya adha kalih Idul Fitri utawa awor kali wong akeh au hajin utawa krana ngibadah haji. Au majlis ilmin utawa majlis ilmu. Alhamdulillah. Cek entuk niki. Entuk ngen. Berarti wong sing sapi-sapi ini akeh ngadet-ngadet kathah niku entuk cethuk wong krana arepe ngaji minhajul abidin. Lingko lelek liyane kuwi enggak kesebut ora usah deloki ngoten. Ora usah deloki. Ya bisunatin kelawan ha au majlisin ilmin utawi majlisin ilmin au bisunatin kelawan sunat. Sunah niku maksude barang-barang sing dik teng jalanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barang-barang sunat contohnya kumpulan maca sholawat maca berjanjen au hajatin utawa kebutuhan entuk kumpulne hanya karena ada kebutuhan apa fi ma'isatihi ing dalem pengupa jiwane rajul berarti nggih entuk cethuk karo kanca-kanca ngarit neh dadi kumpulane napa kumpulan bala ngarit. Gue paling informasinya nek kono suket rada lemu. Nek kono tas disemprot gerui informasinya bab-bab niku. Lek wis ra cethuk kabeh tukue nek gone pinggir dalan gue ngoten tak kumpulane ngoten niku aman-aman mawon. Arepe ngomongne kapan ae dhewe dolan ra sempat ngusapine pi pitu ngoten. Ya mulih bro ya senene sing wedok urung arit tok ngoten. Ya kadang golek hiburan mancingnya nyolong-nyolong hiburannya arepe mancing mawon nguzlah jare kula tak nguzlah napa mancing ning pinggir kali wong lek kesel ngarit paling mancing ya keturun malih ngoten bi ma'isatihi ing dalem pengupa jiwane rajul coba jenengan itung siji wong lek ra duwe penggayan ing dalem babakan urusan agami urusan ilmu dianjurkan nguzlah upomo ora nguzlah dalam arti entuk cethuk menungso siji napa jumatan salat jamaah salat id budal ning Mekah karo ngaji golek ilmu utawa maca-maca grup-grup selawat-selawate sing selawat sing tenanan lho nggih sing selawat sing ora kemalan-kemalan lho nggih sing selawat sing masih dalam koridor sunat. Kusane lek maca selawat orang sing bener bis sunatin munine budha selawatan tempone mulih nggawa gendaan iki repot malih. Lah sing terakhir entuk niku kita cethuk menungso krana napa niat nyambut damel alias budal ngarit. Alhamdulillah pun jenengan dilalah cek entuk yo entuk liyane kuwi dipikir piyambak. Berarti lek mboten asal mboten sah dipun eloki la budal.
La budatan kena ora utawa wajib lahu kedue sirajul kala wau min dalika saking mengkono-mengkono uzlah. Ya Allah, la budat lahu min dalika saking mengkono-mengkono uzlah kala wau ya wa illa lamun ora tafarut. Lan lamun wong kuwi mengdilalah kok ora gelem uzlah. Ora gelem ngusrah terus piye solusine krana wonge omahe pancen ning kutho. Ning kutho iki kan arep enggak bertemu wong kan nggih angel to nggih. Jane ngulang nggih mboten. Cuma wonge niku omahe ning nggon napa ning ngarane lingkungan padat. Dadi arepe ora cethuk wong enggak iso. Wa ila lamun ta ora tafarut ora dhewe. Fayuari mongko nutupono sopo rojul nutupi sah sohu ing jenggerenge utawa awake rojul utawa wong wedok sami mawon. Jadi lek semang ade iki terus cetuk karo wong, jadi tidak bisa terhindari niku kan menutupi dalam arti supaya gampang ra disawang lambene, supaya gampang ra terkenal. Contohnya nopo niki solusine kata. Pemau wong wedok nong gawe masker. Yen nek to saiki usum nanti metu gawe masker. Niku kan malih ra ketok ta lambene nggih. Malih ra dikenal ta nggih. Niku kula nggih nanti ngoten niku. Dadi krana wong wedok niku gawe masker, bojo kula nggih gawe masker, simpangan kula ya ra kenal. Diaru-arui nggih mboten kula sauri, wong kula kadang ya rasa-rasa nyauri. Masan kok ngomah diceluk malah meneng ae lah ya gawe masker aku ora kenal tempone bener ngaten iki. Fayuari mongko nutupono. Ken nutupi. Enten malih. Dadi nek awake dhewe duwe dhuwit, nek wong lanang duwe dhuwit, niati fayuari saksohu, niate nutupi awak. Niku lek duwe bojo ditumpakne mobil. Lampune napa? Kacane sing kaca di film niku kan gelap to nggih. Jadi upama metu metu cethuk wong ora akeh, ora ketok, nggih napa mboten. Dadi wis rada penak numpak mobil pisan karo menghindari fitnah. Niku tapi niate sing apik, ora kok pengen nanggak karo wong mboten. Niate ben mboten kakean pergaulan. Aja malah mobile dikaca sing transparan ngoten. Terus karo nek jero ni karo macak kon njoba ketok. Fayuari sahsohu. Jadi kita lek memang gak iso menghindar pangkas cethuk menungso, ken nutupi jenggerenge utawa awake kala wau. Niki memang nggih enten makulah niki teng pondok-pondok. Dan apa kok medal ben medal nitih mobil termasuk nutupi awak ta nutupi aurat. Wayazamu lan natepono sapa rajul kinahu ing omahe rajul. Lek ora ngono, tapi niki kedah diniati sing sae lho nggih. Nek mengke kita salah tafsir munine niku tafarut utawi nguzlah, padahal wong niku memang ora gelem srawung ing dalam babakan ngibadah karo kanca ning omah mawon, tapi memang enten manfaate. Wayazza mungkin nahu netepi ing omah, pomo omah niku diweki pager tembok sing dhuwur niku. Tapi lek niku mengke salah niat, pomo wonge memang karakter niku enggak gelem ngibadah, niku mengke ora tafarut, tapi malah wonge ya ning omah ya ora tau ngibadah, diundang gendoren ya ora kenek wong omahe napa lek magri dhuwur, dadi pagere ya dhuwur digembok pisan. Rata-rata wong sugih kan ngoten niku ta nggih. Wong sugih niku omahe pagere dhuwur. Sing samping-samping mburi ngoten kan pun pagere dhuwur terus dhuwur dhewe cek diweki bling. Nggih napa mboten? Niku mboten niat tafarut. Niku menghindari maling. Terus bar diwei beling sing rodok nemeneh, sing rodok meleki ngoten malih. Cek diwei kabel sing sifate niku kabele moncek. Dadi kok umpama nek maling munggah niku gara nyeklek niku wonge kesetrum. Nah, tapi lek wong ahli klenik enten malih. Nek kono dicepi keris.
Kresek niku lelek enek maling iso khodame metu rupane gendruwo. Wiya padha melekine, wiya padha. Dadi gawe pager dhuwur mboten kaya sing dikarepne wonten kitab Minhajul Abidin. Tapi lek niate niku ibarate memang neng omah niku wegah aku kakean pergaulan malah engko marano ngrasani terus engko lek kakean kanca intine malah napa kakean pikiran nglalekne Gusti Allah niku sae. Sae. Omah ora usah dipager dhuwur neng omah ya ora masalah. Intine napa pun kakean metu saka omah lek ora keadaan penting ngeten mawon ibu-ibu biasane lek ditinggal sing kakung pripun acarane neng omah napa nangga sepakat mawon pumpung sing lanang rene aku tak ndang ngebel tanggaku kowe rene apa aku ro ya niku dadi niku sing apik wayal zamukinah ya Allah nggih niku tuh kok ngoten niku apan sing lanang lungone ya kene ancang-ancang pisan. Mong pas sing lanang lunga jek gawe daster lho padahal nggih. Tempone wis diadai tas, wis semayan. Sik ngenteni sing lanang lunga engko biasane lek wis lunga aku tandang rono ngoten. Nah ya janjian-janjian iku jenenge janjiane setan. Muga-muga wong wedok sing ngaji gak ngono kuwi ngoten. Nggih, yeah. Gendang malah ndang mapan turu ngono ae mawon. Sampai turune angkler sing lanang mulih rung dimasakne. Nggih, yeah. Sing lanang mulih dereng dimasakne ngono ya cek dalil. Krana apa ya padha-padha ngajine ngono. Lah kok rung masak to, Dik? Lah aku mengkan ngaji mambengi ngajine wayal zamukinah. Wis netepono ning omah. Aku ning omah erane kancane turu. Dadi ya ora masak pisan. Wah, sing lanang wis roh modele wong wedok ngoten niku, mulih kok nyambet gawe weteng kudu wis wareg. Mampir pundi? Per warung. Warung ya sing bakul ya lanang, ora usah golek bakul wedok. Ayalah ya rifule jenenge ngaji nggih ngeten iki. Intine dhewe ya muga-muga selamat ngoten mawon. Layak rifu kang ora weruh. Kang ora kenal sapa rajul ing menungso tujuane mengurangi kenalan layak rifu kang ora weruh sapa rajul ing menungso walayu rafulan ora den kenal dadi kene ya ora roh kono ya ora roh niku tujuane ngoten ben ora kakean kenalan karena ngaji niki sangat kontroversi dengan kauntenane jaman sakniki. Jenengan pikir saya itu sakniki kan umume wong piye ampreh duwe kenalan sing kathah nek ngarani apa Gus jenenge di follower di apa di subscribe ki nek tayangan nek di perteman kula ya ra pati paham kok ya krungu-krungu tok ngoten niku sakjane mboten napa-napa menawi tujuane saya niku contohnya jenengan pas pomo Gus Bahak niku ngaji terus jenengan rungokne terus ibaratnya napa disakrep saya babak niku babakan napa ngilmu tapi lene wong joget pargo iki malah jenengan sakrep pertemanan niku sing repot ya resikone wong dolanan HP lek enek sing luwih manfaat ya niku sing tinggi karena saniki mboten mungkin kita terhindar saking media sosial tapi napa anjurane gunakan sebaik-baiknya untuk beribadah wa amma in ahaba sapa ngerti iso mlebu swarga gara-gara napa HP wa amma in ahaba ya tapi iso nang neraka gara-gara kuwi ya mun ini ngrungokne pengajian delok pengajian ya pengajian setel Gus Kausar Gus Ba anggo sing lanang lunga ganti setelane fa amma in ahabba mongko lamun to demen fa amma in ahabba mongko ana pun lamun to demen sapa hadar rajulu sapa hadar rajulu iki kilah wong lanang ang yang kotia ing yen to pegot ngibadah niki rada ngati-ngati dadi enten modalipun wong lanang sing niki bab ngomongi tafarut aning uzlah niki
dia merasa lebih selamat niku memang bahkan sampai ibadah-ibadah niku dikurangi. Tapi ini kita ngati-ngati lek menurut ketoke kudu makome awake dhewe ketoke. Kene iki makome wong khas-khas. Awake dhewe nek lek gak ngibadah malah hucul pisan ngoten. Dadi makome ayang kotian anin nas niki wonge wis duwe bekal ngoten lho nggih. Wonge wis duwe ilmu kata wis gak pati butuh ngaji karena dhek dhewe wis pinter ngoten. Wis pinter. Ayang kot ayang to pegot sapa rajul ayang kot ayang to pegot ibadah ha sapa hadar rajul aninasi saking andoh saking menungso. Jadi memang ya gak butuh yasinan, gak butuh gendoran niku anasane kalau cedok kuwi cek menghalangi aru Gusti Allah. Tapi niki ketoke gak pangkat ae dhewe fala yukhalituhum mongko ora kena nyampuri sapa hadar rajul ing nas utawa ing menungso fi amrin ing dalam perkara minal umuri kan tetep saking pira-pira perkara albatata khalih mesti nek wonge bener-bener pengen pegot babakan opo e koe kumpulan opo e pokoke pengen pegot dan dia merasa selamat. Selamat niku berarti rumangsa bener lek dhek selamat wonten ngasanipun Gusti Gusti Allah niki golongane wali-wali gitu enake dhek gak masuk mintinin saking perkara agama. Mintinin saking perkara agama au dunyan utawa donya. Dhe'e ora ngulang, yo ora melok tahlilan, yo ora melok kumpulan Quran, yo ora melok ngaji, yo ora nyambut gawe. Wa jama'atin lan jamaah, bahkan yo ora jamaah. Wa jum'atin lan yo ora jumatan. Maksudnya iki mesti njenengan piye nek iki sanoe sesat iki. Dipahami riyen, kumpun-pun kesusun apa pro? Protes. Dipahami wong niki jenengan kok protes ali Imam Ghazali kualat mengke. Wa jamaatin lan jamaah wa jumaatin lan jumaah kok enek wong kok kok ora melu kumpulan babar blas. Jadi yo niku urusan agama gak nyambet gawe ngarit yo ora dagang yo ora tani yo ora. Jamaah sandinge enek jamaah yo ora jamaah. Waya jumatan yo ora jumatan. Wa ghairi manan liyane kabeh. Donya karo agama. Niki niki ngomone kumpulan. Mulane kumpulan niki kudu jenengan golek kumpulan sing apik. Sing apik niku sing pripun kumpulan iki? Sing wonge akeh napa sing pripun penake niki? Napa manut kitabe mawon. Niki enten dawuhipun teng syarah niku Qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma afdalul majalis. Niki ngomongne kitab lho nggih, mboten ngomongne kumpulane wong umum, ngomongne kitab. Dateng kita butuh selamat. Sing terpenting niku napa? Selamat. Afdalul majalis. Majlisin fi qa'ri baitika. La taro ahadan wa la turo anta li ahadin. Dawe Ibnu Abbas sa'api-api e kumpulan utawi majlis, majlis sing manggene ning jero omah. Pikok ribaitika ning jerone omah. Singgo lataro ahadan wala turo antani ahadin. Sampai ade iki ya ora roh njaba, wong njaba ya ora roh awake dhewe. Niki pemengaji Minhajul Abidin manggen teng mriki nggih kula masukne niki Abdurul Majalis. Mugi-mugi kali Gusti Allah nggih diakoni. Amin amin ya robbal alamin. Nah kan kumpulan teng mriki termasuk ora pati ketera to nggih. Niki kang ratan gedhe ketera napa mboten? Ae dhewe pamo ana wong wedok uwayu liwat teng mriki roh napa mboten? Termasuk njero. Dase niki termasuk kumpulane wong rada ndelik-ndelik. Kok sekira mboten niat ngaji utawa ngajine tasih awal, kula bedhek mesti mboten temu golek ing mriki. Medeni yo mlebu gang mriki wis enten tulisane Gang Purel ngoten. Nggih napa mboten? Ya dadi pamong Gustur WA melok ngaji nang kon Semanding nek ngaji. Ana apa Minhajul Abidin malam Kamis no. Kok wonge gur budal gedhe serlok karo Gustur bali ngono. Yo apa ngaji apa jebak iki kok gang-gang Purel. Jaja iki Gustur nek ono ngejak karaoke malah ngoten nggih. Melakno niki termasuk kumpulan sing juru. Jadi lek kurang tengger iki kran jero mengke dikene ngene Kang Arif Gang Buntu nggih saged pisan.
ben napa manut dawe napa Ibnu Abbas afdalul majalis majalisin fi qadri baitika latar ahadan wala turu anta li ahadin, sing majelis sing manggen iki ning tempat-tempat tersembunyi. Maksudnya ini kata sing positif loh nggih. Kita lek maknani utawi murati kata sing positif. Pun ngantos mengke sing tersembunyi itu selalu majelis sing napa? Sing paling afdol. Dan nanti ngali tiang kluthuk nika. Nika tersembunyi napa mboten? Upama enek wayang ngoten mesti dhewe ora enek sandinge genjot, mesti golek nggen sing sorwit ngoten nggih. Sing remeng-remeng apa sing penting niku pokoke enek lilin sitok ngoten terus karo oplok-oplok-oplok-oplok ngoten. Ngomongne bendol siji, bendol loro niku sanuke niku lho afdalul majelis napa? Jan renek wong roh. Kono ya ora roh, kene ya ora roh. Akhire kula nggih ngejori enek nek afdalul majelis niku apa? Majlise wong ising lho ngoten nggih. Lah napa? Lah nek jero ni gri wong sitok tok kuwi njaba ya ora roh, kene ya ora roh njaba. Tapi lek kita niku murati maksudnya napa? Sing dimaksud nek jero omah niku sekira kita tidak terpengaruh dengan hawa-hawa negatif, contohnya hawa riya niku lho maksudnya mboten kok krana luweh ndelik neh, luweh ndelik neh niku mboten. Supaya terhindar dari pengaruh napa? Riya. Saketipun tapi nggih. Oke, pun ngantos jenengan ngetik nih majelis sing tinggi dasar niki. Afdalul majelis majelis fiqh ri baitika. Dadi nek cek rame kurang ning buritan neh gawe majelis ning buritan. Tapi enten niki bener-bener afdalul majelis niku majelis suami istri nek jero napa? Jero kamar. Sing njaba ya ora roh, kene ya ora roh njaba. Mulane niku wong suami istri termasuk afdalul majelis. Ya Allah, mulane niki dipun titeni kumpulan-kumpulane wong yasinan. Yasinan niku manggene teng pundi rata-rata? Ing jero omah. Nggih napa mboten? Wonge jumlah pinten niku? 50. Ngoten rata-rata antek saniki awet napa mboten? Wong yasinan niku pun 20 tahun kan panggah tasih enten to nggih? Bahkan enten yasinan pun umure 100 tahun, bahkan enten sing umure wis 200 tahun niku mawon wonge ya sing ngoten-ngoten niku suguhane nggih. Ya sing ngoten-ngoten niku mboten nekone, neko. Niku kedah dipun pahami. Kira-kira sing selamat-selamat ya gur kumpulan-kumpulan model ngoten niku lho. Kan ora enek riya iblas to nggih. Arep riya ngapo lho yasinan terus enek ngajine didik wonge ya gur ngono-ngono tok. Sing penting bar maca yasin terus entuk napa sego sepi piring mulai untuk rokok pajar berlian wis ngono tak pun aman niku termasuk afdalul majelis niku. Ya Allah niku sing dawuh Ibnu Abbas fa amma in haba hadha rajul an yanqati anin nas wa la yukhalituhum fi amrin minal umur al batata min dinin au dunyan wa jamaatin wa jumatin wa ghairihima wis pokoke kabeh gak melu. Niki dipahami riyen pun ngantos kita melok madhab niki ora roh dasare. Lima krana barang. Nyapa kok gak melu babar blas lima krana barang. Yura kang den tingali apa ma? Lahu kedue rajul. Rajul sing melu ning bab uzlah sing bab niki. Fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono ing kita utawa pedhot saka pergaulan. Ing dalem babakan ibadah utawa urusan dunya. Min maslahatihi bayane kemaslahatane rajul. Ternyata rajul niki yakin secara benar dan secara bertanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala dengan tidak ikut apapun urusan dunia kali kumpulan-kumpulan agama kala wau dhek merasa uripe luwe selamat utawa maslahah. Wa faraghihi lan tumungkule rajul marang ibadah dadi luwih slamet lan iso luwih fokus ing dalem ibadah. Berarti jenengan bayangne sing melok bab niki nalikane gak melu apa-apa blas maksude kumpulan nggih kumpulan agama utawa nyambut gawe dhewe mesti ngibadahi napa penuh ngibadahi napa penuh dadi duhaan penuh
Terus ibaraté wiritane los maca Qurane bendina khatam 30 juz. Jenengan bayane ngoten pun ngomong ning peh penak men kuwi ra ero sapa-sapa terus. Jenengan bayane rame lurus tempone ning omah napa? Turu. Niki sing bab niki karena ketungkul ngibadah secara penuh. Jadi ngaji Quran ya 30 juz saged khatam. Bendino, salat sembarang salat bengi melek. Kiamulail. Mesti dene ngoten niku. Kira-kira dhewe iso napa mboten ngoten niku? Kan jelas enggak iso ta nggih? Jujur-jujuran mawon. Jelas mboten? Saged. Lek mboten saged, maksudnya pun terlalu mikir bab niki aku tak ketoke kok apik kuwi ta. Aku rasah yasinan, rasah tahlilan, rasah ngarit. Bendina napa ngatamne Quran 30 juz duhaan komplit sedaya kitab diwaca. Kira-kira metu-metu jenengan wis anu. Konslet lek marane ngilmune. Bainahu krana sedune sak ento kelakuan. Iku laya sa'uhu ora amot. Ya Allah ra wenang ora amot ing hada rajul. Zalika mengkono-mengkono ing kita. Ila bi ahadi amroini kejaba netepi syarat salah sijine perkara lur. Lah wong sing entuk masuk uzlah tafarut sing model ngeten iki wae blas ora melok kumpulan ing dalam babakan agama tur ora melok nyambut gawe kudu menetapi salah satu syarat dua. Mungkin jenengan nek pengin teng bab niki jenengan rungokne syaratnya nggih. Sinten ngertos Pak Topa masuk teng mriki. Rasa kerja, rasa napa kumpulan. Imma ayasiro ana kalane yen to bali. Ana kalane yen to bali sapa rajul ila modin maring panggonan. La yalzamuhu kang ora wajib ing rajul huna ing dalem kono panggonan. Huna nika ing dalem kono-kono panggonan. Apa hadil furudu iki kilah piro-piro fardu karu usil dibali kaya piro-piro pucuke gunung wa butunil audiyati lan piro-piro jerune piro-piro jurang. Oh kan enten sebutan ora jumatan barang tang nggih. Nggih. Lah ngeten. Masalah fikih. Rata-rata kita ini hubungan kali ngomongne fikih, pasti hubungan kali situasi. Mpun ngantos namung setunggal. Wong entuk salat, memang diwajibne salat 5 waktu. Tapi wonge kudu menetapi syaratte wong wajib salat. Leres napa mboten? Siji kudu duwe wudu. Di antaranya ngoten. Upama wong wedok kudu ora haid. Begitu wong wedok niku haid, niku wajib salat napa mboten? Pun mboten nggih. Lah kita memahami jumatan nggih ngoten. Jumatan niku wajib, tapi begitu orang niku tidak masuk dalam hukum wajib Jumat, berarti pemorane ora jumatan wonge dosa napa mboten? Contone wonge lara, wajib jumatan napa mboten? Wonge musafir. Terus niki sing masuk teng kitab niki adalah karu usil jibal. Wonge uripe ning pucuke gunung. Wis niki lek jenengan Pak Topa pengen masuk nang ngriki uripe teng pundi? Teng nek niki enten gunung celak niki. Teng Gunung Pegat. Dadi kaya gubuk teng ngriku. Nang kon pucuke gunung. Dadi jelas ora krungu adzan arep medhun ya rekoso. Ke uripe nang kono. Nang pucuke gunung utawa dhewe uripe nang nggon jurang. Nang nggon napa? Perute jurang. Jadi memang pomora jumatan wajar apa mboten? Wong pancen ning pucuke gunung sapa kancane? Nggih. Terus arepe nyambet gawe ibarate ning pucuke gunung niku karena dhewe wis ahli wirid, ahli sufi. Ora usah nyambet gawe upama Gusti Allah dikirimi diceboloki panganan sekilo-sekilo wis dimasak pisan kira-kira sah napa mboten? Sah nggih. Karena wong ahli tasawuf nika sing dipenjara mawon dipenteng niku didulang kalih manuk. Sedina niku ya rutin nek ndulang, jam sakmene didulang kalih manuk. Padahal tangane dinapane dipenteng.
niku sedekah akhirnya dadi ulama sufi lek gak eruh lek sing jamin mangan sinten Gusti Allah. Mulane pomong niku uripe teng pucuke gunung ora kerja lek ngibadahe memang pakem tenan niku ya beres urusan apa babakan mangan niku terus babakan ibaratipun napa-napa lek Gusti Allah nggih dikirim. Nah niku enten malih tiyang sing wali sing uripe niku teng jerone segara sing paling jero niku sujud teng mriku niku ngomongne faktane ini ngomongne fakta senajan ae dhewe ketok enggak masuk lan kene cuma ben membenarkan bahwa apa yang dikatakan kali Imam Ghazali niku adalah benar kok enek wong ora usah jamaah ora usah nyambut gawe ora usah jumatan entuk sing penting menetapi syarat salah satu syarat dua contohnya niku wau berarti wong iki memang ora kewajiban fardu uripe neng pucuk gunung utawa neng jerone jurang wanah wianan sepadane padane wong neng tengahe alas ngoten melok kancane tarsan ngoten kan ya neng alas arep jumatan karo sapa karo budeng malah ngoten wanah wia lan sepadane ru'usul jibal wa butunil audiyah wala allaha dalan menawa-nawa ikilah adamu wa la ala hada ahadul wujuhi lan menomno ikilah hada muluzum hadil furud fi dzalikal maudi iku ahadul wujuhi salah siji ne pira-pira wajah alatikang daat kang narik apa wujuh utawa alasan kala wau alasan kehidupan posisine teng riku al ubada ing pira-pira abid to biro-biro kauloh kaulani Gusti Allah ila tilkal mawadi marang mengkono-mengkono biro-biro panggonan terus enten tiang nggih kadang nanggapi ra apa ya enek wong kok uripe nang kono enten dadi dan enten iku mboten kok ngomongi sitok loro lho nggih kata orang yang hidupnya bener-bener terasingkan nang pucuke gunung sinten wonge kalap enek wong kalap ya enten enten wong niku memang nopo diasingkan. Wong niku lek pomo dadi narapidana sing teng pundi nika? Tengah segara pundi? Nusa Sakambangan. Lah dilalah kok sing wong sing di penjara kan kadang ora mesti lek wong salah ta nggih. Kadang wong nggih ngilmune nggih ka kata. Lah teng riku dinalah pomo sing duwe ilmu wong limo liyane kabeh bencoleng-bencoleng kan berarti wong e rasa butuh jumatan nek kono malah dawa men peh ngene-ngene iki malah bener dikene ning pundi Nusa Kambangan iso wiritan los iso maca Quran los ora mikir panganan ya wis diweki karo lho wong di penjara niki dikirim mangan mboten niku dadi wong niku benjing ampunten dereng mesti lek wong di penjara niku mlebu neraka karena ini dunia ini pangkah pengadilan sing dereng mesti peneri pengadilan sing paling leres tetap pengadilan pun Gusti Allah ila tilkal mawadi kadungnya di ngewenyek uwe lulusan Nusa Kambangan ternyata tengriko ahli ibadah tur diniati nopo muzlah wat tafarud dia serah tau riak babar blas wiritan ikhlas salat terenten lawe dhewe sing uripe rono rene gur kakean polah ra tau ikhlas aja-aja malah kalah karo wong pundi Nusa Kambangan iku sing dimaksud nang ngriku alfaidati kang adoh dere duncalin teng panggonan sing adoh kula nggih nate gadah pengalaman meh semi-semi kalih Nusa Kambangan lorien tamat lirboyo kalih Mbah Yai dipun diutus lah mulut muni diguak kok ora penak diguak teng pulau namine Pulau Granting niku manggene niku teng antarane Batam kali Singapura gedine namung pinten nggih sak lapangan bal niku lho gedine pulau dadi omahe niku kabeh ning dhuwure segara dicagaki ngoten nika niku ngantos 2 tahun ya rapati adus karena banyune ya angel tapi kalau sakit syukur saya itu teng riku bahkan kebukae napa-napa sing babakan ngaji kula nggih malah teng tempat-tempat sing ngoten niku gak iso riak babar blas wong listrik mawon jam 8 punjul kedhik wis mati wis ora enek listrik
weteng dedek ngoten. Mulane tiyang ngriku niku hiburane namung setunggal. Gawe anak namung niku tok. Iki sing gandeng kalih makalah punika. Ternyata al-mawati al-ba'idah panggonan sing adoh niku kadang malah saged nyelak niki toteng Gusti Allah sekaligus muzlah sekaligus mencil. Niku saya sedo kula nggih. Riyen niku maos kitab niku nggih awang-awangen. Wong dikon ngaji kula pilih lunga. Nggih lambasan kalih Mbah Idris dikengken teng Batam niku malih purun ngaji. Kula ngaji pertama nggih ngeten kitab Minhajul Abidin niki. Kula gawa ngrika. Kula umumne bahasane niku bahasa Melayu. Kepada bapak-bapak, ibu-ibu, besok malam diharap hadir ada pengajian ngono. Karena sekadung teng mriku diniati kan berjuang. Niku nggih kula enteni ya jenenge kula nggih ajeng ngaji. Sing dugi kalih. Namung imami masjid kalih sing adan. Maliane iki malah bersalat niku malah langsung ilang kabeh, malah wedi roh pengumuman kula malah wedi. Ternyata kula kleru bahasa. Tempone lek teng mriku lek ngumumne kudu majelis taklim, lek pengajian niku terus sing ngene wong pinter-pinter, wong intelektual niku namine pengajian. Bahasan kula ganti pengumuman sing teko malih tiyang 150. Ngaji ngene iki. Wis kula pertama kali gelem ngaji iki kitab. Manggene teng tempat teng pundi? Terpencil ngoten niku lerse kitab ngoten niku illatil kalmawadi albaidah nganin nas saking menungso ya Allah wa imma an yatayakona nan ono kalane yento wa imma ayatayakona nan ono kalane yento ngiyakinake sapa rajul niku pun titik teng mriku sing nomor kalih. Ada kalanya rojul kalau memang yakin, yakin secara hakikat, dipun pahami secara nopo hakikat, bil hakikat dikelawan hakikat, hakikat niku berarti ngomongnya barang sing paling baku niku jenenge hakikat. Anat dororo Allah dial hakuhu fi mukhallatatin nas bisa bepihadil furud aldomu mintarkiha niki jen ekstrim sangat niki pemahaman niki. Si rojul kau gadah keyakinan secara hakikat aku ki lek cethuk uang. Lek cethuk uang mbuh nek majelis sapa iku malah luwe bahaya senajan bab niku hubungane kalih ngibadah fardu. Nah, iki nggih medeni niki. Bil hakikat iklan hakikat anad dororo ing sedune kemal dorotan utawa bahaya. Bahaya urusan selamat teng Gusti Allah nggih, mboten bahaya urusan jumlah dikepuk uang badan anad dororo yang satu ini kemadorotan ateges ora resi ngamal teng Gusti Allah ala dikang yal hakuhu kang nemu ya Allah yal haku kang nemu sopo rojul ing doror ing kemelaratan kalau fi mukhalatatin nas ing dalem sesrawungan menungso fi mukhalatatin nas ing dalam seserawungan menungso bisa babi hadal furudi kelawan sebab ikilah piro-piro ngelakoni fardu padahal ngelakoni napa fardu jumlah napa niku salat jumlah jumatan iku adumun luweh agung mintar kihati nimbang ninggalake fardu penake omong aku ki lek jumatan ngoten kuwi musibahku selamete ibadahku sing tak yakini secara hakikat niku malah luwih bahaya tinimbang mendingan aku ra jumatan ngoten niki kedah dipun pahami riyen fakhinaidin niku teng napa kok bahaya mengke kan nggih dipun pahami riyen fakhinaidin monggo endam tatkalane mengkono-mengkono yakinake maksudnya pun ngatas jenengan lakoni lek dereng paham lho nggih. Sanae mengke bar ngaji niki njing Jumat napa? Gak Jumatan terus kula kali mbabas ngaji terus mboten sah Jumatan nek sekira mengke cethuk uang malah bahaya malah kula nggih ndadekne riya kula mengke malah rasan-rasan karuan kula neng omah ra Jumatan bubar mengke ngajine ngoten niku. Sidang parani ketua NU.
dipahami riyen ngoten nggih. Jadi awake dhewe lek kemungkinan mboten kelas teng mriki. Nah, dhewe kabeh cek masuk koridor wajib Jumat. Fakinaidin ya kunulahu, fakinaidin mengkotat kelani mengkono-mengkono ngiyakinake, iku ya kunu ono, iku lahu tetep kedue, iku lahu tetep kedue rojul, wong lanang kalau wau, opo ngudrun ngudur, berarti wong niku ora jumatan krono enek ngudur, sing ngudur wimang lek sampe diterak malah ora entuk keselamatan ibadah. Mudrun fitarkia ing dalem ninggal, fitarkia ing dalem ninggal. Ah, ninggal furut utawa wajib kalau wau. Wal qadra lan yakti teman-teman weruh sapa ingsun wala qadra aitu, wala qadra aitu lan iku yakti teman-teman weruh sapa ingsun. Kula teman weruh niku maknane nggih weruh-weruh sing bangsa yakin. Ah, secara maksude niki Imam Ghazali tahu dengan pasti ngoten intine walaqad raaitu anna bi Makkah ana utawi ingsun iku bi Makkah ta ana ing Makkah niki wis ngomongne napa Makkah. Jadi Syekh Imam Ghazali pas manggen teng pundi Makkah pancene wong Arab bi Makkah ta ana ing Makkah harosaha muga-muga anjaga ing Makkah sapa Allahu Gusti Allah amin ya rabbal amin. Jenengan muni amin insyaallah teko Mekah. Amin ya rabbal alamin. Abi makata kharasallahu ba'dal masayhi sapa Allah Gusti Allah ba'dal masayhi ing setengah pira-pira guru. Intine Imam Ghazali niku nyeritakne kehidupan teng Mekah hubungan kalih para guru-guru ngoten nggih. Para guru-guru kelas dhuwur nggih. Mboten guru-guru TK niki, guru-guru mufti. Al munfaridina kang podo ijen-ijen kabeh. Ene ulama-ulama dungdeng. Ya jelasin iki ulama ahli sunnah wal jamaah. Min ahlil ilmi kang tetep saking ahli ilmu. Jadi neng Mekah niku enten wong gede-gede wong ahli ilmu niku lho. Imam Ghazali semerep secara langsung, lah kok malah gak melok jamaah teng Masjidil Haram. Eh, jenengan lekas sudan apa mboten? Lek sudan mboten kula terus nih. Engke sane malah sudan kali guru-guru. Guru-guru mursyid ngriku ngoten. Iki diterusne nggih. Lah sing penting dirungokne riyen pun ngantos duwe pemikiran negatif. Min ahlil ilmi wa huwa hali utawi ba'dul masayih, para guru-guru niki. Wong ahlil ilmi niku lah kok malah layah duru iku layah duru ora nekani sapa ba'dul masayih al masjidil haram ing masjidil haram berarti wonge gak tahu jamaah ning masjidil haram. Nah beda karo karo yoyo engko sane yoyo ngaku apa ngono kula masuk ba'dul masayih malah ngoten sare nalikane umroh ya kadang ora jamaah ning masjid barang alasane napa telat ora jamaah ning masjidil haram napa alasane napa telat. Terus akhirnya golek masjid sing cedek. Tengri kau enten nama ni masjid gua mama. Di nek tengri kau jenengan bidang kau jenengan golek iye. Masjid nama ni masjid gua mama. Jadi khusus wang telat-telat jamai tengriku. Masjid gua mama ni ku nggih masjid pun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku arai tengkilan ni masjid Nabawi. Niku enten masjid gua mama. Nah, niku rian kanjeng Nabi nalikane ndonga muga-muga diweki udan pemoleh ngarani berarti salat napa salat istisqa karena ngrikorin pas kemarau panjang niku wong Mekah niku sami wong apa napa-napa iki lek enek perkara kan mesti marane ning Kanjeng Nabi antek sakniki to lek enek perkara ya marane ning kon warisane Kanjeng Kanjeng Nabi mulane wong niku golek kiai mesti biasane mesti enek napa nek perkara. Riyen nggih ngoten nek mekani golek Kanjeng Nabi karena nek perkara Kanjeng Nabi kon ndonga muga-muga Mekah niku gendang udan. Ndonga teng riku. Akhire udan. Terus masjide niku terus disebut Masjid Umamah. Mulane monggo mamah manane napa? Mendung. Lah sangke udane deres niku sampai kederesen. Ngono ya perkara neh.
Wong niku kan nggih mercece ta nggih. Ora nek udan njaluk udan, kakean udan njaluk terangis ngoten niku wong niku. Jadi Kanjeng Nabi kan ndonga nek muga-muga udane terang ya Allah niku. Dadi ade niku disetel niku angel. Kekencengan enggak gelem, kekendon ya ora gelem ngoten. Ma'akurbi. Akhire pripun? Niki menyanjangnya enten Ba'dul Masyayih mboten salat jamaah wonten pundi? Masjidil Haram. Fil jamaati endalem pira-pira jamaah ma'akurbihi endalem sartane parke Ba'dul Masyayih. Maksude ora adoh, maksude pomo omahe ngoten mukime enggak adoh. Dadi pomo jamaah asline napa? Saged tapi mboten bu budak. Tapi pun atas diterokne lho nggih. Niki Ba'dul Masyayih. Pertanggung jawabnya kelas tinggi. Pun ngantos kita mengke umroh karo kaji, kula tak mboten jamaah mawon. Wong kula niki nggih gadah alasan kuwat napa gering lho. Hasil maksud gering tenan nek kono. Nggih napa mboten? Min kurbihi saking parke Ba'dul Masyayih minhu saking Masjidil Haram. Padahal tempat yang cedek kok mboten jamaah teng Masjidil Haram. Sing nyeritakne niku sinten? Imam Ghazali wa salamati khalihi lan slamete tingkae Ba'dul Masyayih. Selamat hal niku lek teng tafsire niku maksude awake ya sehat, ya tidak penghalang keamanan, maksude nggih aman. Teng napa-napa nggih enten babakan teng riko enggak aman, jaman riyen enten. Jadi tasik panas-panase Wahabi. Wahabi niku panas-panase dadi lek wong sekira enggak sepaham. Niku lumrah masjid ya tak ekono dhewe. Nek dhewe enggak entuk ngoten. Padahal nek kene lek sekira sampean enggak grupe kok salat iso dipel langsung. Enten napa mboten? Niku pomo ade ngoten bro pawegel ta nggih. Wis arepe salat, kadung salat nang kono jenengan medun terus dipel ngoten. Iki apa nggono kirik sing munggah ngoten. Ngoten pomo wong niku beraya tersinggung berat ta nggih. Wong ya masjid. Ya aku ya niate napa sah salat ya nyembah teng Gusti Allah medun kok dipel. Karena pemahaman Wahabiyah itu orang yang tidak satu grupnya adalah kafir. Kalau wong kafir berarti jenengan sing salat men kan grupe sapa? Grupe kafir. Mulane jenengan lek teng pundi-pundi lek salat aja syukur masjid nang iso gelutan nek ngriku lek teng ngriku. Waduh kene salat masjide napa kleh kleru dipel bar salat napa gelut nah salah dhewe ya dhewe kok salat ora ndelok masjide ditingali ya nek beduke apa oh ora saniki menono enten program NU masjid niku lek sekira tak ahli sunah ditulisi napa Nahdlatul Ulama akhire mengko barang malih bebas apa ora napa niku ora ngesoki amal barang malih wani lek tak NU malih wani basalamati khalihi pun intine Ba'dul Masyayih kalau wau omae ya cedhek tur aman ngoten maksude tidak berhubungan dengan keselamatan dan awake ya sehat fakhawartuhu mongko ngrembugi ingsun ing Ba'dul Masyayih melihat hal punika akhire kan nggih pengen tanglet Imam Ghazali pengen tanglet nyapo ya guru-guru dungdeng nonton iku kok sing niki kok malah gak jamaah nang masjid wizalika endalem mengkono antamin khudur yauman endalem suci dino akhirnya ini kurus takon wong ini lek cerdas kan daripada tersimpan di dalam hati malah dadi ini pengunek-unek sing elek dadi ini sudon mendingan apa takon dia tangklet fi khalin taraddudi ilaihi fi khalin endalem suci ini tingkah antara tuti miter-miter sapa ingsun ilahi maring Ba'dul Masyayih kula akhire sepanggah kelet ngetut ni mawon tiyang niku teng bunding kelek wis longgar sekira saged dipun cak jagongan badhe tanglet sing ditanglete napa nggih niku wonten napa jenengan kok mboten salat wonten Masjidil Haram fadzakara mongko nutur sapa Ba'dul Masyayih min udrihi saking ngudure Ba'dul Masyayih jelase jawabe kula enten ngudur kula mboten saged salat wonten ngriku enten ngudure napa niku mesti kan diuber ma asyarna ilahi wa huwa annama yahsulu lahu minas sawab la yafi bima yalhaquhu minal asam
Sedasa menit malih. Fadha karo mongko nutur sapa Batul Masayih min udri saking udure Batul Masayih maing barang asyara ingkang aweh isyarah ingsun asarna asana kang ingkang aweh asyarah ingsun ilahi maring ma wa huwa utawi ya Allah wa huwa utawi isyarah anama iku anama setuhune barang iku anama setune barang ya sulu kang hasil opoma lahu kedue Batul Masayih minas sawabi bayane saking ganjaran iku layafi ora nuhoni opo mayah sulu bima kelawan barang yalhaku kang tetemu opoma ing Batul Masayih minal asami bayane piro-piro dosa wat tabiatin lan piro-piro tuntutan utawa hukul adami fil khuruji dalam metu krono jamaah jawabane ngeten ilal masjidin maring masjidil haram waliko innasi lan kepethuk menungso jawabipun Batul Masayih kalau bau tak hitung-hitung ngudurku nyapa aku gak melok jamaah neng masjidil haram tak hitung-hitung sepiro ganjaraku jamaah neng masjidil haram karo sepiro dosoku nalikane aku cetuk karo menungso dan netepi hak adami niku jik luweh mendingan aku kika jamaah neng masjidil haram maksudnya manfaat iki luweh jik luweh akeh sing ora jamaah. Terus kita mesti tangkat opo tunggu nolak cetuk menungso lagi lor. Terus malih datek ne opo, ngadon. Nolak cetuk menungso malih datek ne nopo. Terus hak adami niku malih bape nopo. Niku teng hikam niki disambung teng hikam gih bab niku memang enten. Jadi kadang wong niku metu kerono cetuk menungso. Niki ngomong ne wali rin gih. Jadi wali niki sing dicontohne dadi wali sinten sekecane. Pami Pak Topan itu jadi wali. Wali ini ku gadah nur. Sing nur punika. Nur berarti nuri sinten Gusti. Gusti Allah ditekeni tenggani sinten wali. Niku lek sampai diketahui oleh seseorang. Contohnya seseorang niki contohnya Gus Dur mawon. Paline sinten Pak Topa. Pak Topa jadi wali berarti duwe nur yang luar biasa. Kuwi kok sampai Gus Dur ki roh lek Pak Topa wali, ngoten nggih. Lek Pak Topa wali, maka Gus Dur niku punya ketatrapan taat apa wae kudu sing didhawuhne Pak Topa kudu iso nglakoni. Tur apa wae ibaratipun kok salah titik Gus Dur ora duwe sopan santun karo Pak Topa bencana. Karena niku wali niku nur yang luar biasa. Mulane wali niku ditutup teng hikam niki ngomong hikam dene nggih. Teng hikam niku wali niku ditutup kalih penggawean-penggawean sing kandel. Bahasane kandel niku penggawean-penggawean sing umume wong niku enggak ngira lek niku penggaweane wali. Penggawean sing rada ino napa contone teng Semanding niki. Contone ngusungi telek. Ngusungi telek kurang ino napa mboten? Sing telek inone lho nggih. Sing telek sing ino telek lek ngusungine panggah mboten. Niki digambane mawon jumlah bakul dawet. Kaya pokoke warung-warung cilik. Nah, teng hikam niku Gusti Allah lek ndelikne wani kadang diweki penggawean-penggaweane wong umum sing sekirae dhewe niki enggak kenal lek niku wae sinten wali. Leres napa mboten nate napa mboten. Kadang kita semarep kados atau ratu saya Kiai Hamim Jazuli utawi sinten Gusmi macai kan kadang gih namung damel no jaket boten kopian kadang lenggai nenggone warung-warung singgane cah nakal tujuannya nopo malah niku diwelasi teng hikam damone teng nopo kok wali niku dikei penggayan sing sifatnya niku kaya wong umum supaya wong niku gak roh lek niku wae sinten wali lek sampe roh niku musibah malah mulane gak roh malah roh rahmat niku
Mulane kados niku Ba'dul Masayih niki lek sampai pas metu teng Masjidil Haram. Terus niku padahal kelas-kelas sing wali, cethuk menungso. Terus mangka mengki terus ngibadahi kadang cethuk menungso malah rada nglewar. Dihitung-hitung tenan lek wali niku ngitung, aku engko lek cethuk wong kae nglewarku sakmene. Ilangku karo Gusti Allah sakmene niku diitung. Benten kalih awake dhewe. Awake dhewe nate napa mboten ngitung-itung ngoten niku. Aku engko lek nang pasar. Ngurus nek kono engko cethuk kae aku engko lek nyang-nyangan mesti biasane rada goro. Bah aku tak nang pasar tinimbang goro niku rada peningkatan awake dhewe tapi kan jarang to mikir ngoten niku. Malah goleki malah nang pasar gak mulihmu. Mulih niki ngomong nek wali teng napa ben awake dhewe gak suudon teng napa kok enek Ba'dul Masayih sampai enggak napa? Jamaah wonten Masjidil Haram dipun jawab tak hitung-hitung ganjaraku karo dosaku nalikane cethuk karo menungso terus hubungan karo hak adami kuwi malah luwih gedhe aku pas jamaah neng Masjidil Haram. Maksudnya napa luwih gedhe bahayane mulane aku enggak jamaah. Niki contoh sing cilik malih kajenge kita rada paham. Ngomongnya sinten Mbah Yai sing disegani Mbah Maimun Zubair. Contoh mami ngiki masjid nggih Jumatan puting ngiki nggih masjid nggih Jumatan ngoten nggih. Ya masjid nggih Jumatan. Padahal Mbah Maimun niku nggih lintas sing ngriki pamane. Terus Gus Dur pas khotbah iki kok sing bagian khotbah Gus Dur. Kok upama Mbah Maimun niku harus duduk menggok Jumatan teng masjid ngriki wau. Kira-kira Gus Dur engko ki muni khotbah iso lancar napa mboten? Pucet saestu. Balah kae Mbah Maimun. Nek kono aku kadung ngadeg bingung. Arepe medun ki ra penak karena pas khotbah. Khotbah ki mesti disemak Mbah Maimun mesti kok akeh klerune. Berarti Mbah Maimun wau dugi teng ngriki kan malah dadi musibah sinten? Gus Dur ngoten maksude. Mulane kadang-kadang mbahi-mbahi sepuh ki gak wani menggok nang gone ngono ki samar lek mengganggu napa lek ngarani ngibadahi wong umum. Mbah wali nggih ngoten ten napa kadang mboten hadir di acara-acara ngoten ben acarane stabil. Nggih jenengan bayane ngoten iki ujug-ujug Mbah Hanan rawuh ngajine bubar mboten. Bubar sesuk. Dadi mboten krana gak rawuh niku krana gething alih majelis ngeten iki mboten tapi krana ben stabil. Pun penak nggih digambarne kadang Ba'dul Masayih mboten salat jamaah wonten Masjidil Haram ada hal yang lebih penting. Pun ngantos kita suudan nggih. Pun saketipun tami niku dereng niku. Muga-muga mboten suudan kalih Imam Ghazali, mboten suudan kalih Ba'dul Masayih. Amin ya rabbal alamin. Karena alasannya tepat. Kultu dipun tekaken titik. Kultu dawuh sapa ingsun. Ana ya ingsun. Wa jumlatul umuri utawi jumlahe pira-pira perkara. Fala'at bah. Mongko iku ora ana. Pemaitu iku maujud alal makdurin ing atase wong kang duweni ngudur. Wallahu utawi Gusti Allah Ta'ala iku a'lamu kang moho pirsa bil udri kelawan ngudur utawa alasan. Wahuwa ya Allah utawi Gusti Allah iku alimun moho ngudaneni bidhati sudur ing dalam perkara kang tetep ana ing jerone ati utawi dodo. Ditutup oleh Imam Ghazali ngoten wallahu taala a'lamu bil udri wa huwa alimun bidzatis sudur. Wis bab ngoten niku dipasrahne mawon teng Gusti Allah ora usah engkel-engkelan karena sing eruh alasan kuwi bener lan orane niku namung sinten Gusti Allah. Awake dhewe ora usah mikir alasane para wali pun cekap ngaten. Mugi-mugi enten manfaatipun. Intine kita nalikanipun uzlah, nalikanipun mencil, nalikanipun awor kali tiang sedanten mugi-mugi keranten enten ngilmunipun. Amin ya rabbal alamin.